adat kena diwiradat. Nyatane ana kiai ngruwat ki ya kena. Jaman biyen ki saben taun upamane nyembelih kebo. Ning pinujuran duweni ragat, kuwi mau kebone dikrenah. Bebasan nganggo kembang gedang di sikili papat dibuntel lawon putih, kuwi mau kanggo ngrenah nganggo kebo. Jaman biyen yen gawe tumpeng ambeng ki gedene pirang kilo wening saiki karena adat kena dikrenah. Kuwi mau bebasan mung sak cuwil wae yo kena. Kuwi jenengane adat kang kena diwiradat. Banjur yen hukuming negara, hukuming negara yo kena dikrenah. Nyatane iki kanggo tulodo ki wong Kurawa. Yen sedulure Prabu Duryudana luput, ora ana sedulure Duryudana kang dipidana. Ning yen wong cilik sing luput, bebasan mung nyolong ayam dipentungi kongsi babak belur. Iku ra jenengane hukum negara ning kena dituku utawa kena diwiradat. Nanging kang ora kena diwiradat kuwi mau hukuming karma. Sapa gawe mesti nganggo, wong nandur mesti ngunduh. Wong urip gumantung apa tandurane. Biyen Kurawa wis tau nandur lot kalawan para Pandhawa. Diwiwiti jaman lakon Bale Sigala-gala. Pandhawa dibesmi dening Bale Sigala-gala. Nyatane isi dibaleni supaya mbabat Wanamarta. Dijlomporongake mlebu nang alas gawat kliwat-kliwat wingit kepati-pati sakto mara sakto mati. Niate mung bakal gawe cintrakane para Pandhawa. Kaping telu dilakoni Pandhawa dadu. Dadi menungso buangan 13 taun lawase. Nganti padha umpetan ing negara Wirata. Dadi yen tak petang-petung tandurane Kurawa tumrape para Pandhawa iki tanduran ala. Mulane yayi saben-saben Kurawa ngedalake senopati mesti gugur ana palagan. Ning nyatane Pandhawa mung 5 cacahe wutuh tekan seprene yayi. Kanal samara pamuring sukmo senuk moyo winage ngasapi pambukaning warana kaya winalik rasaku Sedewa iki. Inggi koko Prabu kula ingkang sowan. Yayi Sedewana wigati ngepiye? Ah, kembar adiku. Matur ana wigati apa? Wonten penantang malih saking Palasa Jenar. Putranipun Paman Pati Sengkuni. Anti Surasura Bagga menika ngantos damel kalindi tumrep juritipun ingkang rayi mipah Purwadya Bala mipah ingkang rayi Garya Setyaki. Wis ora usah sapa-sapa mangkat wajagurin dasir ringan. Ora maido marang Yayi Werkudara oleh tanpa kanda tanpa kanthi basan bakal mbrasra ngora murka ning rak Werkudara ki mung ngedirake marang
kasektene ngendirake mring kekuatir kamangka jeneng perang ki ana werna loro. Liripun kados pundi Koko Prabu? Ana sing nggunakake karo akal ning ya ana sing nggunakake karo akal. Iwerku durung ki durung nyuwurupi yen nanti sura-sura bakake sedulur dompo. Arep dipatenono ana yen ora ngerti pengapesane, ora gadah mati. Lajeng barengipun ngadus pundi? Wis to tak perpekane ngaku, siadi timbalana para panakawan. Dimen podo melu nyuwun karo purbane kang kawasa jagat muring menanging Bratayuda jaya binangun yayi. Ora pangring kowe kuturu. Papa kepreng guling ngeso bawat nyoban ter bindo suryong gunggoro yang ngeroneng gono gawe gelar ing wong blinggang blinggung wong ora bebet ora cawet aglang uglong kaya belekok lontong gedemu gede di gede gabuk jenggoreng ora medeni wariku doro pangling karo aku pura pura pangling bocang palsu jenar anti suruh iya anti sutra putraning romo pati sengguni banjur karmo pasang bendiru penantang ayo mumpung iku ana madyaning Tegal Kurusetra mung ngari sing bejo iki kowe apa aku. Apa male sing bejo aku kowe klaten tugel janggane. Haturake kan Koko Prabu Duryudana, geras pantes aku ngetokno dharma bekti marang pepundhenku. Yen sing bejo kowe bisa nyempal bau kiwulan tengenku nganti aku temeking pati sembah dramaanmu ora sumbar. Orang ana wong sempurna. Arep kowe sekti nang ora blerengen nyang wujud piye? Ora blerengen nyawang wujudku. Wani karo wandi surus pira kadik dan ora mundur jangkah. Lakon tamani bojone ing tanganku jebol kamu jagur mustakamu. Duh! Kandul sedek aku. Oh. Oh.
Nendang dadamu kok heram jebol-jebol. Iyo kakang, tak langgane ambal kaping telu kowe urip yo kakang. Maju meneh ono peperangan. Nalika sono sampun jengkelang ngelumbarah. Awit ke taman kuku Poncanaka. Jebol liganipun butul walikat. Luntak ludiranipun. Nanging eling-eling yen ora dinanti suruh kan suruh baga menika kadang dompo kalangan ambal kabeh tinggu waluyo jati jati temah waluyo ye isih hurip halo babu. Aduh syukur kakang. Oh. Yeah. Ora usah nangis Wendy. Cekak aose upamane pun kakang sing ciloko kowe ngelanggai aku. Mengko yen kowe sing ciloko aku ngelanggai kowe. Urip-urip ora gadang mati ora. Hagi dewa penjabut nyawa kowe bingung jabut nyawaku karo jabut nyawamu. Kaya ngono kakang iya hayo geni genten. Lire wongga kowe mau disonggo bareng. Himen keto enteng siadi maju kentese mustakane mereka suruh. Hey. Kowe pangling karo aku poraku suruh bakal suruh bakal nasik iya ayo tanding ono aku tendang sing aku oh. Urip ayo urip deh ayo mereka doro aku es urip wah iblis ya Lindo bumi gonjing kumalodo gondor ketutumap jroning jolonidin
balu memba penyuniro kumambang kambang ing Regodoro kowe kami gilan kowe bareng kowe nyumurupi aku mau wis mati urip meneh kulit kang suwek rapet balung kang putung nyambung ludirone mampet kowe gilo kowe ayo tanding ana bocah paloso jener Handi Suro lan adikku Surabaya taun ana Windanana rambut ireng dadi putih ora gadang aku mundur jang aja mlayu yen kowe jiwaning satriya satriya ora kena wedi getih ayo maju mlayu tak oyak dening aku Panandaro nibo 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 sore ana dewa ngangelang jaga Iwangnya semua mesti kaning jagat royo. Lo kok mundur di Mas Werkudara? Panti suruh-suruh baga kaya kepanjingan iblis. Dudung ilmune menungso lumrah. Wis mati dilangkai urip. Sampun tak juwek nganggo buku Pancanaka. Dilangkai dening sing to urip. Wah, ora wani. Arepo perang taun ana Windanana ora gadhang menang. Mengko malah kuku-kuku dadi ora landhep. Gula Bali namani mungsu malah kanane megel-megel ora krasa urip meneh. Mula jeneng perang ki aja mung cukup nggunakake karo akal. Nirakal kuwi mau aja mung nganggo kekuatan. Nang kudu nganggo akal. Pon Kakang kuwi mau duweni kitab soro. Unining kitab soro kabeh wis sinerat apa pengapesane senopatine wong Kurawa. Lanjur pengabesane kepi iki tak gambarake manuk siji ning kurungane loro manuk siji nanging kurungane loro dimen manuke bisa ucul saka kurungan carane kepiye kurungane lorone kudu dirusak mulane sarecane mateni Anti Suro-Suro Bakah kuwi mau didukumbo dipateni bareng pundi marang dawuh Jriteng Kakang aduh di kue Melayu di wah biye kakak hei wah
sigra bala kang ado mingal prangat sambo samyo medal lelerate tawi lenting goto kan yang gung mangunduni timben sangat sangat cimicil kowe culur di ora iso kakang warga dole nanti kowe nanti ngapuk sak lombo kenceng banget le nyengkel tomong kemarang bopong wakoso tomong kemarang ibu pertiwi ono satru mati sampiu kapisan aduh mengko tundone denora hari pun kakang lana si adi aduh oh aduh aduh. Ewar Kudoro hidung kagang ngubuye saiki wis mati bareng patene nganti suro-suro bakak kudu sempurna uripe dadi lebu pratolo iya lebu pratolo lebu araning lemah pratolo wis ngarani jumbu kawan sumpah nalikane pun kagang dadi dutaning para pendowo nak yenake janji kesaguhane iya Prabu Duryudana. Nalika semono pun kakang rinangket nganggo belenggu kuningan Kurawa-kurawa padha sumpah pati Bali Praja Ngastina yen kapupu ing Madyalaga daning Gada Rujakpala wis sumpah kang kaya ngono kudu ditindakno gangsur nganggo Gada Rujakpala mengono dinasur kudu ya. Suramroto jumroto ambite terijen pungwekul boy mangap hambian goyong jolur buten kemenjar mati pati negoro ngesino balin tangani poro pendewo yen panis mod wajur kumur kumur tadi lempu pratolo yang
yang mati ojo dadi dewa ratu. Oh, soka manelang kontrang kantringan. Oh, soka manelang kontrang kantringan. Mula kamu mbolang gegono nganti roko lemu tiba yang gagung geranti suro baka tatumu kulup bisa joeng matiolo gombasto kalawan porok pendawa limo neng nyata nengger jeneng siro koyo kapwe peng matiolo go nganti temah ajur kumur-kumur basan dadi lebu pratolo anak Prabu piling geng rayi menika ceto sampun boten saged mbebela dateng panjenengan anak Prabu yuga kula. Jenengan goro-goro bumi langit gonjang ganjing Soyo dalwarara sorot papyo lintang aku medap titik sonyo tengah wengi lumrang gandane ngebos pito in kara
Panggianing pojan niro sangat wicoworo kambreng ngeng lir suarane ngematu pronto manum semesa rineng kembang pecabat jang ringaring hama kebodo Soro peng wangar ko kumandening wengi jroning wengi dering wonten ingkang kacarita. Ingkang kacarita namung gambaring arga Tursina. Pargwaraning gunungan Tursina yen cinaturane sine ginambar segitiga minangka pelambang uriping menungso manjing trip bawana triwilangan telu bawana alam. Piku alam ing kebatinan alam ing keramaian bibah alam ing kelanggengan. Alam ing kebatinan mapan kinandhut ana ing tenganing biyung sangang wulan 10 dina. Sampurnaning pun ing jeping bayi lahir wonten ing Padangawan, mapan ing alam ing kramen nunggal bangsa, nunggal negara, nunggal tatanan syukur pisan, nunggal sesembahan. Alam ing kelanggengan sukma kan raga sampun pinisa maune ora ana dadi ana sawise ana mulih mringa asal ora ana. Bojo geng gunungan ono gambare kembang pon sewarno kembang gandane wangi ponco lima warna rupa menungso kang gayuh luhur asmane ngerto marang sembagang limang perkara bangsa kita kagungan paugeran ponco sila dawuh agama suci salat sedina sewengi limang wektu kang minangka cagaking agama gambare kaya kastubore pange papat gunung iso ngadegi jejeg gambare papat pange wetan kidul kulon lan lor wadagi menungso kenggonan anap sir patang perkara bumi geni banyu angin raja cahya abang ireng putih kuning cara sedulur papate menungso sopiyah hamarah halwa mahlan mutmainah dong iso nguripeng menungso kapur bawiro sang perkara parantini kaya ngadegi jejeg piweling ing wong kuno arep ana lindu sedina kaping 7 aja padha lali gandulan waton iku waton uriping kanggo dasar bener sabeja-bejane wong kang lali isi beja wong kang eling lan waspada yetno yiwono yen leno kena gambare kemamang wong urip aja panasten marang ketrimane wong liya gayu ketrima linambaran sopo temen tundoni menangi temah topo jopo srono resi gentur manuk merak gambare wong urip kudu kang samat sinamadan doyo dinayan bisa marati tepo seliru diagem diciwit krasa lara aja seneng nyiwit marang lian gambare lutung wong Jawa kuno sugi petang petung dinane pitu rangkep limo sasi rolas taun woluin dune papat dino pitu ana petungane Senin papat
Selasa telu Rebo pitu Kamis wolu Jumat enem Setu songo Minggu limo Perang keping dino manis paing pon wagi kliwon manis limo paing songo pon pitu wagi papat kliwon bulu sasine rolas suro sapar mulut badha mulut Jumadil awal Jumadil akhir Rajab saban boson sawal dulkaida besar taune wolu taun alif taun di taun jimawal taun j taun b taun wawu lan taun jimakhir windune papat windu adi windu kuntoro windu sancaya lan windu sengoro gambare macan ana ngiring kiwa wong pinter nanging ngiwakake mring kepinterane nalisir mring bebener nalisir paugering negara ya nalisir mring paugering agama mula senajan kebo mapan ana sisi tengen wong bodho nanging temindake becik praming gawe seping pamritan darbini watek adigang adigung adiguna adigang kuwi lakune kidang ngendelake playune kang banter adigung lakune gajah ngendelake mring kersane adiguna lakune kula ngendelake mring kemandene nanging eling boreping menungso kabeh kenggonan limpi lali owaging sir pintro sundulange tetep duweni lali sedoro pasang gaman tetep duweni pengapesan awit kasampuran mung kagungane Gusti kang kawasa jagat wiku Gusti kang wenang sinembah gedung suwung gambare ngelingake uripe menungso matine mlebu mring alam kubur bondo dunyane ora digawa jerajat pangkate ora kenunggo syarat sangune apa ya mung mori putih amal soleh bukti bakat luhur kang migunani tumrap Bebrayan Agung kiwa tengening gunungan ono gambari buto loro cinggoro bolo-bolo poto yen soro malaikat mungkar kalawan akhir nunggu jurni kalam kubur takone sopo pangeranmu opo agamamu sopo nabimu opo kitabulan sopo sedulurmu winali keng punang kekayun ginam baraban menungso kang ora iso ngendaleni ho nafsu jemplung jureng kasengsaran banding goro-goro Allah
sirna Kata-kata edan,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kang Garing karo Kang Bawor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Kantong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gunung gede sekala karo gede nih rasanya ngatiku Kang. Wong iki aku sak konco katimbalan. Onong Tlatah Tegal Karang Mangu Supaya mangayu bagyo hajate warga masyarakat. Giripun ngawontenaken adicara merdi desa tawiwat bumi. Khususipun Duku Tegal Karang Mangu mugi-mugi kanthi srana adicara menika sagedha sukertanipun alaili kago Banyumili. Awang wong kago Baratagung langgeng-langgeng kersane Gusti Allah. Ngono ya terus. Lan uga menyane para sesepuh pini sepuh ugi pepundhen kula Ibu Lurah sanjonjang perangkatipun sak lembaga desanipun sak warga masyarakatipun ingkang samyo silaturahmi wonten dalu menika monggo samyo donga dinunga. Mugi tansah pinaringana panjang yuswa murah rejeki lan slamet donya lan akhirat. Amin. Allahumma amin. Kelaras menika wonten kanca nyaripun Mas Bayaji SAG saking Tegal Karang Mangu menika badhe ngiras manten.